Tani arane mah Bagong tukang matu, duwe punuke gede, yen kelambian gigire seri soeke. Waktu di na Jum'ah kliwon man Bagong macul ning pinggir kuburan, liweru setan cilik lagi nangis jaluk punuk gobal-bal. Man Bagong punuk keilang, nih setan cilik ditendang tengah lapang. Bareng balik ake wong pading pendelik, rasa kaken ting cekiki. Tangga negeger pada pading pendelik, padang rasa melubu. Bareng man Bagong critani riwayate wong pirang-pirang kemun. Saking renah lan bungai man Bagong sampe taun sedekah, ngauli punuk ilah, beras larang ikhlas ridho go selamatan. Tanggani aran mansa ngidue punuk man, ngrungulah koneng Bagong gage takon ning sepi sepienu. Bareng wis jelas ceritane mansa ngidga ge mangkat lunga macu. Sebab mansa ngid pengen punuk ke ilang kaya Bagong bengi. Kocap pasi setan cilik wis melak kedolanan punuk keman Bagong. Sejane pengen dibalek kaken cuma si setan di delengung. Ditaroning
tokeman sangit kang lang ki pengen ilang punuk jadi man sangit burung ilang punuk ke si dadak di rong peniman man sangit keder balik ke mamuja serang nge kapan suruh ngenteni jagat peteng pikir pusing tambah punuk ndak punya jaluk bayaran wong tua ngajak tukaran arep tulung sapa beli ketunggon bapak mok siji beli bisa bapak mangka selawase mungkari tangise pikiran dadi melase nyawa ora tega krasae mbege wong tua kari setugel lampit gunung Magelara langsa badan sawiji tumbak cilik nimbeyekan gedung rasa ningati pengen rangkul gunung tangan ora tepung hasile mung dadi gugur cita-cita niat ora nyata kamis kebaya nimata
Guru.
di pinggir bengawan. Rupa manis bocah perang, tindakan duke sopan, sanak dan bocah pinggir bengawan. Siapa wong nekang nyangka yen iku bocah sing desa nyambut gawe kulina penganggone cukup sederhana. Aduh Sino, pengen kenalan, mung khawatir Sino wis duwe kenal. Lamun Sino masih leno, melu lotre bokat ana jodoh lo. Bahasanya nyeneng aku yen wis mesem nyedep aku nyawangi ora poso wis pasti bocah ake kade. Oh,
Lamun sino masih leno melulotre bokat anak jodom lo basani nyenengan yen wis mesem nyadap